Man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge masyarakat gumarang lakoni sunnah, menghidupkan sunah-sunah Kanjeng Nabi, seneng nglampahi sunah tumindak pangandikane Kanjeng Nabi, faqad ahabani, maka wong niku disenengi karo Kanjeng. Waman ahabani, lan sapa sing disenengi karo Kanjeng Nabi, kana ma'i fil jannah, maka wong kuwe besok bareng-bareng karo Kanjeng Nabi nang swargane Gusti. Nang swargane Gusti. Cempuleke jebule masyarakat Gumarang ora krasa wis ngelakoni sunah Kanjeng Nabi, ora kerasa. Ternyata dengan ora kerasa jebule ya melu ngelakoni sunah Kanjeng Nabi. Di antaranya dari Abu Hurairah, Kanjeng Nabi ngendika, Abu Hurairah berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Kanjeng Nabi, beliau Abu Hurairah mendengar, aku mendengar Kanjeng Nabi bersabda, al fitratu khamsun, fitrah menungsa ana limang perkara. Nomor siji al khitan, nomor dua istihdad, nomor tiga waqasus syarib, nomor papat wanatful abdi, nomor lima wataqlimul adfar, nomor satu adalah al khitan. Fitrah masyarakat Gumarang, fitrah masyarakat Cikampo, nomor siji perkara kesucian, nomor satu adalah khitan, sunat, sepit ora lanang ora wadon. Berarti wong wadon oleh sunat ya oleh. Lah ya mengko ya entong ya Mas, ya mbu. Lha wong Sunda rata-rata khitan. Wadon. Wadon nggih. Nek umume nang sekamu kan sing lanang. Nomor dua adalah nopo? Al istihdad. Istihdad itu nopo? Istihdad kue apa? Adalah bersih nyukur wulu rambut sing manggunang pertelon si kampuh. Sing nang pertelon. Pertelon ngisor Pak, pertelon ngisor. Istihdad itu sunnah. Jangan dibiarkan jimbrung. Aja dibiarkan jimbrung. Niku sunnah, rapi dicukur. Nomor tiga waqasus syarib. Waqasus syarib, dan merapihkan, nyukur, memotong kumis. Kumis dipotong, dirapihkan, itu sunnah minangka fitrah menungsa. Nomor empat adalah nopo? Wanatful abdi. Apa itu? Beduli wulu kelek. Dadi sing ngisor dicukur, sing dhuwur dibedul, aja kewalik. Ngolah sing ngisor dibedul, sing dhuwur sing dibedul, sing ngisor sing dicukur. Wanatful abdi, beduli wulu kelek, mencabut bulu ketiak. Ibu daripada menang bae masak kangkung ya nyambi beduli wulu. Loh, karo masak sayur asem timbang menang bae ya taklah ora apa-apa. Dul genep sejam oleh 5 tekem. Lah niki wanatful abdi, beduli wulu kelek. Kene lagi masak sayur asem, kene karo beduli delala ora ditutupi pancine, dadine sayur asem rasa kelek. Sing nomor papat nikah wanatful abdi, beduli wulu kelek. Nomor 5 adalah wataqlimul adfar, ngetoki. Termasuk ditambah lagi amalan-amalan sunnah ing dalam bulan sura cara hijriah Muharram. Siji sura minggu kliwon, siji Muharram Senin manis, loro-lorone dinggo kabeh. Loro-lorone dinggo kabeh. Surane tibane minggu kliwon, Muharram tibane Senin manis. Berarti wong Gumarang, wong Cikampo, cara wong Jawa soten, cara wong Jawa
mulai tahun dina wingi diing dalem setahun mengarep berarti ana patang dina sing apike aja dienggo-enggo ngapa-ngapa. Siji Setu Wage, loro Minggu Kliwon, telu Senin Manis, papat Selasa Pahing. Soale kue manunggaling tahun, tanggal tahun karo jati ngarang. Siji manunggaling tahun, dina sedurung siji sura, tanggal tahun siji surane. Terus kenapa malih jati ngarang berarti dina kepindo, berarti ana patang dina. Soale ana rong pilihan, ana Minggu Kliwon ya tanggal siji, ana Senin Manis ya tanggal siji. Bedane sing siji etungan tahun Jawa, sing siji etungan Hijriyah. Kabeh-kabeh dienggo. Kula matur apike mulai dina wingi tekan setahun mengarep, tekan surah mengarepe maning, apike ora dinggo ngapa-ngapa. Wong kuwe dina manunggaling tahun, dina tanggal tahun karo dina jati ngarang. Lah ora arep ngapa-ngapa ya ora apa-apa. Ini cuma anjuran. Bahkan Sunan Ampel Sayyid Ali Rahmatillah putune Kanjeng Nabi juga memberikan nasihat ing dalam bulan surat terutama aja dinggo ngapa-ngapa, aja dinggo seneng. Maksudnya ngapa-ngapa nang kono nggo seneng-seneng. Mereka nih bulan surah kudu kebek lawan priyatin, ziarah kubur, sowan wong tua, tilik wong tua, nyantuni yatim piatu. Sing kabeh cara ibune sing iku adalah tujuannya siji, jaluk selamat karo Gusti Allah. Pertanyaan besar wong gumarang, Mas Olim, napa? Kenya ngarep takon, napa? Mbah kula nika duwe pengalaman, duwe pelajaran apa mbah jenengan? Nika nek wulan surah ora nikana bocah, ora boyongan ora ini itu, kenang apa ya? Ya kowe takon karo mbahmu. Jare mbahmu nang apa? Jare Nyi Roro Kidul mantu. Kayak niki sampai Sunan Ampel Sayyid Ali Rahmatillah juga punya pendapat bulan surah Muharram aja tinggo ngapa-ngapa apike wonten tinggo ngapa-ngapa ora apa-apa. Ini kan cuma anjuran, tidak ada larangan satupun. Wong gumarang arep bojo bulan surah ya ora apa-apa, arep nikah bulan surah ya ora apa-apa. Kulo ora wani nglarang, Pak Kiai Tolha ya ora wani nglarang, sebab ora wani nglarang. Bojo duit-duiten jenengan dewek. Sing bayari teradag dewek. Nyewa sound system dewek. Background dewek. Anak-anake dewek. Utang bank sing nyetori dewek. Arep ora nambah BLT ora. Resiko ditanggung dewek. Tapi kenang apa wong Jawa apik ke ya nek bisa aja luwih becik ngenteni pirang-pirang bulan bae golek dina sing apik dan terbaik. Walaupun kula ya membolehkan. Mas Ulin berarti cara jenengan uli ya Mas. Uli apa? Uli nikah nang bulan surah. Boleh. Temenan nggih, temenan. Boleh, boleh. Soalnya takone boleh apa enggak? Boleh. Gawe acara bayar dewek, background dituku dewek, teradak dibayar dewek. Mulane jenengan nek ana wong pengantenan, perhatikan, ana wong pengantenan acarane sungkeman, tek titen-titeni. Ki anggere sungkeman mesti pada nangis ya. Tak pada nangis, takon karo pengantene, "Kang, pinggir iki tak deleng-deleng den tangis-tangisan karo ramane, ngapa sih nangis nelangsan nang apa?" "Nelangsan lah Mas, ngapa sih mikirin bayari teradak?" Nelangsane mikir bayari teratak. Saya matur boleh menikah ing dalem bulan surah. Pak Kiai Tolhah ora wani nglarang-larang, Pak Lurah Amin ora wani nglarang-larang, Pak Bau, Pak RT sekalipun sing dua wilayah RT ya ora wani nglarang-larang. Sama sekali tidak ada larangan. Cuma di sini wong Jawa kebek ngati-hati, waspada.
Kenapa? Bulan surat jawabannya bukan perkara Nyi Roro Kidul mantu. Jawabannya adalah bulan surat adalah bulan Muharram adalah bulan berkabunge Kanjeng Nabi, berdukane Kanjeng Nabi. Mulane kok anak acara santunan yatim piatu, anak acara gawe bubur abang bubur putih, anak acara sowan ulama, anak acara silaturahim kanca batir dan sebagainya mengko penjelasane. Mulane alon-alon nggih Bu nggih. Alon-alon. Allahumma sholli ala Muhammad. Konflik negara ora rampung-rampung. Satu kapundhute Kanjeng Nabi gantos Khalifah Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar sedo karena sakit. Sakitnya sakit paru-paru. Sayyidina Abu Bakar sedo sakit ganti khalifah yang namanya Sayyidina Umar. Umar bin Khattab. Ibune ngerti piyene Sayyidina Umar? Piyayine gagah, gede dhuwur, wibawa, jarang senyum, ya persis nyong lah. Sabah Sayyidina Umar gagah gede dhuwur angger kon perang pedang ora terima nang pinggang ndak tapi dilarak pedangnya Sayyidina Umar saking abote pedangnya Sayyidina Umar. Langkah sing wani tanding ketemu meripat adu adrep karo Sayyidina Umar. Langkah sing wani. Mulanya karena tidak ada yang berani melawan ketika perang kepada Sayyidina Umar, ada musuh yang licik pakai strategi. Nopo? Dia ngermateni Sayyidina Umar, membunuh Umar kok dalam keadaan sadar orang bisa. Maka satu-satunya cara adalah wong kafir rembugan. Cara satu-satunya adalah membunuh Umar dengan cara dibunuh secara strategi. Strateginya adalah ayo melu jamangah kepada Sayyidina Umar, mengkonalikane Umar salat ngimami salat, walaupun gagah wibawa kaya ngapa, seneng gelut kaya ngapa, pinter gelut kaya ngapa, kocap Sayyidina Umar salat wis ora eling pedange, ora eling lemahe, ora eling keluargane, apa maning keluargane, ora eling kesehatan awake dewek. Begitu Allahu Akbar, Allah. Mulane wong-wong sing musuhi Umar pada ngerti ke membunuh Sayyidina Umar mengko nalikane Sayyidina Umar salat. Titik lemahnya Sayyidina Umar ketika salat. Di luar itu terjaga. Ketika sholat orang mikiri apa-apa, orang mikiri awake, orang mikiri sehatane, ndak pikirannya begitu. Allahu Akbar, Allah. Sayyidina Umar, dan nek Pak Umar, begitu Allahu Akbar, gabah. Ibune Allahu Akbar, pemeane, ya pemeane garing apa, ora salah kudan mendungan apa dan sebagainya. Umar mboten. Begitu Sayyidina Umar sholat, Allahu Akbar, Allah. Maka ada penyusup melu jamaah. Penyusup ikut sholat jamaah. Jangan cuma itu. Penyusup melu jamaah mung daya-daya kepengin membunuh Sayyidina Umar. Begitu Sayyidina Umar sholat, ngimami sholat subuh, Allahu Akbar, langsung metu kang barisane cekel belati cilik ana bedog cilik peso cilik landepe luar biasa ditikam itu Sayyidina Umar depan belakang jelep geletak Sayyidina Umar cara bahasane Pak Lurah kantoko madya sirna kantoko ora eling madya tengah sirna mati ya ora eling ya ora semaput geletak kaya lumbu linuru Sayyidina Umar tak berdaya. Geletak sing kene ribut nyekeli penyusup sing mateni, sing nang kene ribut nyekeli penyusup sing berhasil menikam Sayyidina Umar, namanya Abu Lu'lu'ah, budak Persia. Namanya siapa? Abu Lu'lu'ah, budak Persia. Orang Islam, orang pernah sujud. Le bingung geger kabeh geger moer buri ora bingung apa ketika Sayyidina Umar geletak buri ngerti ke priwe ke Umar langsung ngorong-ngorong berteriak as-salatu ya Umar
Digenjot atine krungu suara kaya niku, Sayyidina Umar tertati-tati kaya kedang kerang kangelan menyat, tapi tetep carane kudu menyat ngerampungna salat subuh. Padahal posisine lagi darah netes, darah bercucuran, ditikam perut dan gegere, Sayyidina Umar tetep menyat ngerampungna salat subuh. Padahal posisinya sedang dalam keadaan sakaratul pun esing rambungna salat subuh. Betapa Sayyidina Umar menjaga anggone hubungan karo Gusti Allah, posisi sakaratul maut be esing mikiring rambungna salat subuh. Sayyidina posisi ini bahkan totoane nyawa Pak. Dari antar hidup karo mati be esiko bereng rambungna salat subuh. Sayyidina Umar. Dan nek ibu nang Gumarang aja perkara kenang peso, aja perkara kenang lading, aja perkara kenang pemes, tawon bae tawon. Allahu Akbar. Uli khusu digawe-gawe. Bismillahirrahmanirrahim. Saking kepengine khusu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Di dalam mripate bukak apa sing diweruhi, ternyata anak tahun mudun kang ternit ngongung. Kira-kira fokus bacane apa fokus tawone? Temenan pada bekoronyong berarti. Le begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Tawon. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mikiri tawone. Sedangkan Sayyidina Umar posisi sakaratul maut, berdarah-darah Sayyidina Umar, dadal dua perut Sayyidina Umar, BSI kober-kober yang rambungna salat subuh. Betapa Sayyidina Umar menjaga salatnya luar biasa. Nomor 3, setelah kapundhuté Sayyidina Umar karena beberapa hari kemudian akhirnya beliau meninggal karena luka-luka tersebut, beliau meninggal. Nomor 3, khalifah ganti yang namanya Sayyidina Utsman. Kue bae dibunuh gara-gara surat sing menjadikan fitnah, konflik negara ora rampung-rampung, geger negarane, geger politike, sampai Sayyidina Utsman pun terbunuh. Sayyidina Utsman bin Affan terbunuh, ganti khalifah yang namanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Itu pun pada baik terbunuh ketika akan ngimami sholat subuh. Sedangkan yang membunuh Sayyidina Umar, membunuh Sayyidina Ali beda karo sing membunuh Sayyidina Umar. Yang membunuh Sayyidina Umar adalah orang yang babar blas ora tahu sujud karena dia orang Persia waktu itu urung Islam. Tapi sebaliknya dengan Sayyidina Ali. Sedangkan Kanjeng Nabi pernah ngendika, ana madinatul ilmi wa ali babuha. Aku adalah kotanya ilmu dan Ali adalah pintunya. Aku kotane ilmu tapi Ali lawange. Lihat coba. Aku kotanya ilmu tapi Ali adalah babuha, pintu lawange ngilmu. Coba nih. Yang dipuji oleh Kanjeng Nabi ternyata beliau dibunuh oleh siapa? Orang kaya Abu Lu'lu'ah. Lu'lu' niku wong sing babar blas bathuk karo sujud, ora Islam babar blas. Tapi orang yang membunuh Sayyidina Ali justru sebaliknya. Yang membunuh Sayyidina Ali adalah orang sing salate getem, sujude mantep, puasane bagus. Dia adalah orang Khawarij. Ketika dia merasa paling baik, delang wong liya salah. Delang wong liya ora apik, delang wong liya kafir, delang wong liya neraka. Nek ora pas karo awake dhewek nyalah-nyalahna wong, ora cocok karo awake dhewek ngafir-ngafirna wong. Yang membunuh Sayyidina Ali mantune ya juga dipuji oleh Kanjeng Nabi, bukan orang yang tidak pernah sujud, bukan orang yang kafir, mboten. Salate apik, sujude getem, ngajine jos. Sapa namanya? Abdurrahman bin Muljam. Wong sing salate bagus, wong sing ahli ibadah, ngungkuli sahabat liyane. Kenapa? Dia merasa paling bener, liyane salah. Dia merasa paling bagus, liyane ora apik. Dia merasa paling apik, liyane salah, liyane neraka, liyane kafir. Nek kafir neraka, ujar-ujar neraka duwe ke kakine. Gini apa nggih?
Wis ana terusane kafire dhewe gak digateke yen isi kotor ati akale yen isi kotor ati akale. Abdurrahman bin Muljam simbole apa? Akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe gak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale. Sayyidina Ali dipuji oleh Kanjeng Nabi nopo anak Madinatul Ilmi, aku kotanya ilmu, wa Ali babuha, dan Ali adalah pintunya kota tersebut. Loh, dipuji Kanjeng Nabi. Ya Allah, sedangkan gara-gara konflik negara ora rampung-rampung Pak Bu, nganti ana wong tega tegel membunuh Sayyidina Ali, bukan orang-orang yang neraka apa wong kafir mboten, bukan wong sing ora sujud mboten, bahkan orang yang membunuh Sayyidina Ali malahan wong sing salate jos, sujude mantep, cuma penyakitnya satu adalah nek ora cocok karo awake dhewek nyalah-nyalahna wong liya, nganggep wong liya salah, dek sing bener mung nyontok, wong liya kafir sing Islam mung nyontok. Itu penyakit terbesar. Naudzubillahi min. Kantos Sayyidina Hasan putrane Ali wafat karena diracun. Pemerintah dipegang oleh siapa? Oposisi yang namanya Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan. Negara tambah goncang-ganjing. Sayyidina Husain datang dari Kufah, Irak menuju Damaskus menemui Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan. Tapi dalam perjalanan Sayyidina Husain putune Nabi tanggal 9 mulai acara pengepungan, tanggal 10 eksekusi, 10 Asyura, 10 Muharram, gara-gara konflik orang rampung-rampung, gara-gara geger negara ndak selesai-selesai, orang rampung-rampung, sampai ana wong tiga tegel pasukan 3.000 mengepung pasukan 72 orang. Sayyidina Husain, keluargane dan keluargane. Pasukan 3.000 mengepung 70 roh atau lebih dari itu, tidak kurang tidak lebih, mung semono. Sesuatu pengepungan yang tidak imbang, sing dikepung sepira, sing ngepung sepira. Turut peristiwa itu bukan acara peperangan. Sayyidina Husain ketika berjalan di Karbala, tempatnya arane Karbala, melewati Karbala, acaranya, peristiwanya bukan akan berperang, tapi ingin berunding dengan baik-baik. Tapi yang terjadi adalah dipaksa di bawah pemerintahan Yazid bin Muawiyah, pasukan yang dipimpin oleh sinten? Ubaidillah bin Ziyad. Nanti ana wong tiga tegel gara-gara nganggep Sayyidina Husain memberontak, menganggap Sayyidina Husain memberontak, tidak mengakui pemerintahan yang sah di bawah pimpinan Yazid bin Muawiyah. Tanggal 10 eksekusi, peristiwa berdarah-darah. Tanggal 10 Asyura ana terjadi peristiwa kelam, peristiwa berduka. Putune Kanjeng Nabi dan keluargane dibantai habis-habisan pada peristiwa Karbala. Tempatnya jenenge Karbala, dikenal peristiwa arane peristiwa Karbala. Remuk jujuk ditek-tek jaran, kenang pedang, kenang tombak, gara-gara konflik negara ora rampung-rampung. Bu, mulane jenengan bersyukur nggih, urip nang Gumarang senajan ora kaya Mekah Medina sing kaya kae, tapi jenengan nang sikam kutune temenanan bersyukur. Kenapa? Salat kari salat,
ngaji kari ngaji apa maning Pak Lurah santri ngaji didukung, sholat didukung, acara apa didukung, seneng ngaji kari ngaji, solawatan kari solawatan, ibu gelar asyifa gelar solawatane berjanjen dilakoni diwaca bebarengan ngalah barokai Mbah sinten? Mbah sinten? Ja'far Al-Barzanji sing nom-nom macane sim tudurur ngalap barokah sinten Mbah Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi diwaca Al-Barzanji jenenge berjanjen. Kita bearane Maulid Al-Barzanji cara wong Sikampu ya berjanjen. Sing diwaca kitab jenenge Maulid Al-Barzanji karena yang ngarang kitab niku adalah Syekh Ja'far Al-Barzanji. Cara wong Jawa ya berjanjen. Ilat-ilat Sikampu, ilat-ilat Karangrena ya pada Barzanji kangelang wis berjanjen. Nggih napa nggih? Nggih, Bu, masyaallah tanglet ki Pak Tentara. Betapa ya Allah di luar sana arep salat ora bisa, arep ngaji ora bisa. Gara-gara konflik negara ora rampung-rampung. Ngaji aja maning acara kondanganan kumpul-kumpul kaya niki Pak. Lah babar blas. Salat tonyor-tonyor karo bedil sirahe. Ngaji kon lunga dosaken negarane dilandrat saken negarane diurak saken negarane dhewek. Arep kepriye jajal. Mulane kita bersyukur model kaya apa tetap alhamdulillah duwe lurah Islam, duwe lurah seneng ngaji, duwe Pak RT seneng ngaji alhamdulillah. Seorang-orangnya sebelum wilayah kita adalah ahli ilmu seneng karo Islam ngururi agama nih Gusti Allah masyarakat gawe acara didukung lah niki hebatnya Sikampu mulane seneng banget ngaji kari ngaji sholat kari sholat. Bahkan ada sebuah negara waktu itu presiden memerintahkan karena mungkin tidak suka dengan Islam orang kena adzan atau boleh adzan tapi menggunakan bahasa negaranya masing-masing. Coba sikini diterapkan nang Sikampu adzan monggo tapi aja bahasa Arab nggone bahasa Sikampu kan kudune Allahu Akbar ora kena nggone bahasa Sikampu ya dadine ya wagu Allah gede banget Anda bisa tapi waktu itu ada presidennya waktu itu di negara lain itu ndak suka dengan Islam fanatik dengan Islam. Kemudian apa? Tidak boleh adzan sekalian boleh tapi jangan pakai bahasa Arab karena mungkin benci dengan Islam. Apa yang terjadi? Matine bumi ora bisa nerima. Akhirnya kepriwe? Akhirnya nang dhuwur lemah dicor jasate nang dhuwur lemah. Gara-gara membenci karo Islam. Niku waktu itu ada Bu masyaallah mulane kita bersyukur apapun model niki apapun model kumarang kita bersyukur alhamdulillah ngaji kari ngaji solawatan kari solawatan pengajian kari pengajian didukung karo lurahe didukung karo pejabatnya didukung karo Pak Polisi karo Pak Tentara setidaknya ada keamanan dan kenyamanan dan ketertiban dari Pak Tentara dan Pak Polisi seneng. Loh, tapi lihat negara karena sholat pe ora bisa, ngaji pe ora bisa. Orang mungkuwe kader kurang pengen jagung kepenak, ora bisa. Bom tiba, molotov tiba, rudal di mana-mana berdarah dina-dina weruh anak glung gara-gara konflik negara ora rampung. Mulane hari ini kita kudu gede syukure alhamdulillah diparingi awak sehat, nyaman desane, nyaman dusune, ngaji kari ngaji, guyub rukun karo tangga teparone, saling menghormati, samat sinamat dan dayen dinayen hormat saling menghormati. Amin Allahumma. Sayyidina Husain putune Nabi sampai kepalanya terputus antara sirah dan awak pisah. Melundung sirai Sayyidina Husain liyane remuk jujuk tidak jaran kenang tombak kenang pedang darah di mana-mana balung berserakan. Mulane wong Jawa wong Sikampu kelingan peristiwa berduka kaya niku berdarah kaya niku ayo bulan surah ana sing gawe bubur abang bubur putih bubur abang lambange getih bubur putih lambange balung gawe acara santun yatim piatu mergane wong Sikampu kelingan waktu itu keluarga Sayyidina Husain rampung yang selamat cuma di antaranya anak kecil putrane Sayyidina Husain namanya Sayyid Ali Zainal Abidin.
buyute Nabi lare alit seketika dadi yatim melasi mulane wong Gemarang piyayi si kambo kelengan sing kaya niku iya Wulan Surah ora pantes teman aku wong dina-dina solawatan wong dina-dina muji Kanjeng Nabi dina-dina nglakoni sunah Nabi masa iya boleh tapi ora pantes senang-senang ing dalam bulan Surah kan kaya niku ini hebatnya si kampuh boleh tapi ora pantes ana barang oleh tapi ora pantes. Salah satunya cara si kampuh menikah di bulan Surah. Oli pak oli, siapa ngomong roli? Boleh. Ibadah dilarang-larang ya ora wani lah. Monggo. Cuma ini adalah etika saja. Etika penghormatan kita datang Kanjeng Nabi. Masa iya bulan berkabungnya Kanjeng Nabi, bulan dukane Kanjeng Nabi, bahkan diterimanya tobatnya Nabi Adam, diterimanya tobatnya Nabi Yunus juga yang dalam tanggal 10 Surah 10 Muharram ditambah lagi peristiwa berduka peristiwa kelam negara waktu itu orang ramung-ramung konfliknya nganti ana wong tega tegel membunuh dengan kejam putune Kanjeng Nabi namanya Sayyidina Husain bin Ali ngaten nggih Husain bin Ali niku garwane Sayyidah Fatimah binti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jane mung kaya niku Mbah. Mung kaya niku napa? Bulan Surah boleh menikah, boleh boyongan, boleh budan boleh. Mung ini adalah etika apa iya pantes, apa iya kewes, apa iya luwes mung kaya niku jane dilakoni monggo. Tapi kita di sini adalah penghormatan. Wong Jawa kan gede rasane. Wong Jawa gede simpati lan empatine. Iya orang mung oli tapi ana rasa melas lagi ki barokah wong senang salat tukul rasa ora tegel. Kaya niku mulane jenengan ketika salat Allahu Akbar digodoki apane atine aja ora tegel nyong ditutuk tak bales aja ora tegel nyong ditempili ngarep tak bales aja ora tegel mulane wong sembayang atine dicekelikan kaya niki kan digodoki maksudnya maknane kaya niku mulane wong nek ahli ibadah niku tukul rasa ora tegel tukul rasa melas aja ora pantes aja ora luwes aja tegodoki rasane ati aja dan aja walaupun Quran memerintahkan napa wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha barang elek diwales barang elek hukume impas diantem balese ngantem impas dipukul balese memukul impas sepisan bales sepisan impas jejak sepisan bales jejak sepisan impas diambung bales marah-marahi dening Rika apa impas lah ya imbas tapi Kanjeng Nabi tidak memerintahkan seperti itu walaupun ada dalile tapi yang dilakoni Nabi adalah dalil berikutnya faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah barang siapa memaafkan mulane wong sembayang godoki ati mengendalikan diri maksudnya kaya niku jadi wong nek senang salat ada sesuatu yang lahir dari diri kita nopo rasa ora tegelan rasa melas aja maka cara bahasane Gumarang kalau engkau dibalang batu balaslah dia dengan seikat bunga. Kalau engkau dibalang 2 batu balang dengan setangkai bunga kalau engkau dibalang 3 batu kau balaslah dengan 2 tangkai bunga kalau engkau dibalang 4 batu korar mandek-mandek silakan jenengan balang dengan banyak bunga tapi pastikan pote melu jadi serampang karo pot-pote sisan ngaten niku nggih wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha tapi yang terjadi adalah insyaallah faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah barang siapa memaafkan abot pak berbuat baik kepada mereka Gusti Allah nyapaken ganjaran ageng datang masyarakat Gumarang si kampu dadi wong salat barokah salat adalah nopo jenengan takbiratul ihram Allahu Akbar
Ora mungkin tok sing dadi sifat syariate, tapi hakikate adalah jenengan goto sing manggon nang jero awak napa wujude ati aja. Ora tegel, iya nyong dilara-lara tek pales nyong sanggup, tapi aja ora tegel tukul melase. Lah niki barokah wong salat adalah napa tukul rasa ora tegel, tukul rasa melas, tukul rasa ati. Lagi wong Jawa kuwi nganggo ati, ora mung bras, tapi nganggo ati. Gusti Allah kan manggon nang ati nggih Bu nggih? Manggon nang ati. Iya ora tegel. Melas. Lah niki tukul melas niku barokah wong nglakoni salat. Alhamdulillah. Itulah kenapa wong Jawa rata-rata walaupun ora kabeh, rata-rata nggotoki wulan sura utunggo seneng-seneng. Kenapa? Rasa melas dan rasa simpati empati datang Kanjeng Nabi. Apa ya pantas bulan berduka malah senang-senang, apa ya pantas bulan berkabung malah hura walaupun boleh-boleh saja menikah di bulan sura. Ini cuma kaitannya karo rasa, rasa. Apa ya pantas ora pantas mergane ini bulan duka, bulan utunggo hura-hura, tapi bulan go siji jaluk selamat karo Gusti Allah. Tukul melase nyantuni yatim piatu. Jeng Nabi ngendika ana wakafilul yatimi fil jannati hakada. Aku karo wong gumarang sing seneng nyantuni, seneng karo yatim piatu fil jannati manggonang swarga hakada. Seperti dua jari ini nang swarga pereke karo Kanjeng Nabi. Amin Allahumma ya robbal alhamdulillah. Ya, dadi sing arane iki swarga kuwi ati sing lega. Kita duwe salah karo Gusti Allah, insyaallah gampang oleh njaluk pangapura. Sing angel kuwe nek duwe salah karo sepada-pada menungsa. Gini apa nggih? Urusan karo Allah insyaallah gampang. Gusti Allah jembar segarane gede pangapurane. Tapi sing angel abot adalah urusan karo sepada-pada menungsa. Mulane ngapunten nek nang gumarang ngapunten ana wong lagi nglakoni cara kita mungkin ora bener, tulung aja diwadani. Sebab kaya niki cara si kampuh wong nek senenge madani biasane tiru-tiru nglakoni. Gimana nggih? Wong nek senenge madani dia itu lagi nyelengin apa? Sing mesti dia bakal gede cilik atau pereke melu nglakoni. Ini utuh bahasane si kampuh tok, bahkan niki pangandikane Kanjeng Nabi. Wong nek senenge madani dosane wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni perkara sing dosane bobote pada. Napa kalimat Kanjeng Nabi? Man ayara akhahu bidzambin lam yamud hatta ya'malahu. Wong nek senenge moyoki dosane wong, senenge moyoki kesalahane wong, senenge madani lupute wong niku ora bakal mati. Lam yamud hatta ya'malah. Wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni dosa kesalahan sing dosane bobote pada. Niku Pak cara bahasa Nabi, cara bahasa kula, cara bodone ya wong nek senenge madani gede cilike ado pereke sing mesti melu-melu nglakoni senajan saka diniati tapi diuji karo Allah. Kowe tak uji wingi kowe madani Mariati, wingi kowe madani Mariatun, wingi kowe madani gie jal tak uji sing hal sing pada jajal kowe kuat apa ora jamung senenge madani tok kan kaya niku nggih. Gusti Allah niku adil. Kene lagi nglakoni diwateni wokae wong niku diuji karo Allah. Loh, kenapa? Ketika kita madani ngewong, moyo kita dosane ngewong, kita kan orang ngerti. Orang ngerti napa? Jebule ketika awan kita madani wong kae, wengine wong niku njaluk tobat. Kan orang ngerti. Orang ngerti siapa sih ngerti? Wong lakoni dosa ini gede kayak ngapa? Iya kita moyoki, tapi kita ndak tahu jebule wah orang itu yang lakoni dosa tadi malam nangis kejer gembor nang dur sajadah jelu ngapura karo Gusti. Tidak ada yang tahu. Mulane bukan hak kita moyoki ngewong, utuh hak kita madani ngewong. Wong madani mah itu gampang.
Maido madani gampang, bocah cilik bisa. Orang bayar ya. Madani maido gampang lho, tapi ngapunten Allah Maha Adil. Wong nek senenge madani saling wong, madani dosane wong, lam yamut hatta ya'malah. Wong niku ora bakal mati kecuali melu nglakoni dosa sing bobote pada siji. Nomor 2, barokah dadi umat Kanjeng Nabi insyaallah bupak kula jenengan dosane di ngapura karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Tapi anak tapine kalimatnya adalah kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh dosane kumarang si kampu asal dadi melu umat Kanjeng Nabi nambah syafaat. Amin Allahumma. Cara gampangane ya nambah BPJS. BPJS ampunan saking Gusti, subsidi ampunan saking Gusti. Lah wong anak syafaat Quran, anak syafaat Kanjeng Nabi. Tapi illa kejaba al mujahirin, kabeh dosane kula jenengan dilebur kumur-kumur karo Allah illa kejaba al mujahirin. Mujahirin kuwe sapa? Siji, mujahirin nomor siji adalah wong sing dengan bangga wis ora duwe isin nglakoni dosa dengan terang-terangan. Nomor 2, wong sing wis ditutupi dosane karo Allah, yang telah berlalu dilebur karo Allah, malah dia dengan bangga kayak ora duwe isin, pede banget oleh ngeton-ngeton dosane awake dewek, menceritakan dosa yang telah berlalu. Lah apa kulin akeh gara-gara apa? Setan gepeng. Siapa gue? HP, TikTok, gawe konten atau komentar-komentar nang TikTok nyinggung dosane bojone dewek, nyinggung eleke keluarga nang ono diceritakan. Lah wong sing kaya niku ora diparingi pangapura, mergane apa? Pada pengen nyek karo magfiroe ampunane Gusti Allah. Dosa yang telah berlalu insyaallah ditutup, tapi aja malah kita dengan bangga nyeritakna wingi nyong toli nyolong pitike tanggane, wingi dan wingi wis duren-duren roti-roti, gemien-gemien siki ya siki, yang lalu biarlah berlalu. Tutup breg. Sapa wonge sing seneng nutupi dosane wong, nutupi aibe wong, wong niku ditutupi aibe karo Gusti Allah. Wong niku apa tandu rane, wong nek senenge melas karo wong, wong niku dimelasi karo Gusti Allah. Man satara musliman satarahullahu fil dunya wal akhirah. Wong nek seneng nutupi dosane wong, tegese nutupi aibe wong, wong niku ditutupi aibe karo Gusti Allah dunya nganti akhirat. Allahumma. Lan sapa wong sing seneng nulungi wong, wong niku berarti gampang ditulungi karo Allah. Buktine wallahu fi aunil abdi maddamal abdu fi auni akhihi. Nang gumarang sapa wonge sing esi kepengin ditulungi karo Gusti Allah, syarate wong niku aja emoh, aja wegah, aja bosen-bosen nulungi kanca batire, nulungi tangga teparone, duwe banda karo bandane, melu rewang-rewang, duwe tenaga karo tenagane, duwe ngilmu karo ngilmune, ditular-tularna sing apik-apik, aja pelit ngilmu. Berikutnya minimal aja bosen dongak-dongak na wong liya. Amin Allahumma. Ibu jam 2:30 esuk tangi ibu nggih. Ngapa? Nguyuh. Bar nguyuh terus turu maning ora cewok. Nggih, bar tangi terus nguyuh ya wis. Bar nguyuh terus. Bareng lah iya bar wis rampung-rampung resik-resik mundut banyu wudu maneman waktune Bu, mulane mundut banyu wudu ora ketang rong rekangat pada salat, ora ketang rong kecap pada nyuwun karo Gusti Allah. Kira-kira barang nang ndur sajatan donga, kira-kira oli donga khusus nggo awake dewek apa karo ndongakna tanggane?
khusus ndongakna awake. Ya Allah, muga-muga kulo dan kulo, muga-muga nyong dan nyong. Ibune ya ndonga apa hajate monggo. Ya Allah, muga-muga bojone kula sing rezekine gampang. Kan kaya niku. Nggih, kula ya ndonga, bapake ya ndonga ya Allah muga-muga kula rezekine gampang, bisa nyenengna bojo, bisa nyekolahna bocah nyuwun dhateng Gusti Allah. Wengi-wengi esuk-esuk langite dioreg-oreg. Lah niki kandhane maring bumi tapi selangit krungu kabeh. Napa barokahe sujud. Tapi ning kandha karo tanggane sedesa krungu kabeh. Niki bedane kaya niku. Kandha karo tanggane sedesa krungu kabeh, tapi nek kandhane karo bumi selangit krungu kabeh. Selangit krungu kabeh melu bantu donga sapa para malaikat barokah sujud. Kandhane tamaring bumi lantaran nyembah dhateng Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi selangit makhluk selangit pada krungu kabeh. Ibune ndonga. Ora mung kuwe ndongakna tanggane ya Allah, nyong duwe tangga kok angel rezekine ya Allah paringi gampang, sing peteng paringi padang, sing rekasa paringi kepenak uripe dunya lan akhirate. Wong nek senenge ndongakna wong liya dijabah karo Allah dan doa itu balik maring awake dewek. Napa? Wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Wong nek sing kepengin ditulungi karo Gusti Allah syarate aja wegah aja bosen nulungi karo kanca batire. Apa yang kita tanam monggo diunduh tur kulan jenengan besok takoni karo Allah ora mung awake dhewek tok tapi dadi seksi tanggane melu dadi seksi. Mulane wong mati kae arep dikubur mesti diseksine wong akeh. Sae nggih, sae. Jawabannya adalah sae. Tanggane kon nyeksani kesaenane orang tersebut. Niku mawon kita ngerti. Oh iya ya, jebule wong niku ora kena sombong, tur ora kena egois. Mergane apa? Wong nganti arep dikubur bae, njaluk seksi sing kathah, seksi kalimat sae, kesaenane kula jenengan. Nggih napa nggih? Kula niku matur, oke, ayo salate mempeng, salate apik, tapi jangan lupa ada barokah salat. Di antaranya adalah timbul rasa ora tegel, timbul rasa ora kejem, timbul rasa melas. Lah niki melas tak tulungilah wis ora apa-apa tak tulungi mel ke barokah wong seneng salat, timbul rasa melas tukule sakaat ati mulai yang sembahyang niku ngaten niki mergane apa? Godogi. Jagani temenanan aja kudu kita kendalikan aja dikendalikan tapi kita kendalikan atine, amarae, emosine. Amin Allahumma ya Rabbal. Siji puasa, sholat, silaturahim, sowan ulama. Masak enak, apa nganggo celak, adus tilik wong lara. Ibu nek kepengin gede syukure gampang. Silakan dolan maring Agisna. Dolan maring rumah sakit. Ya, ngapa? Tilik wong mriyang. Iya, jebule kaya nyong walaupun kaya modele kaya ngapa nyong wajib syukur. Kenapa? Ngaji kari ngaji, samparan sehat, ambekan orang dadak disogi selang, mangan orang dadak nganggo selang. Loh coba disyukuri temenanan alhamdulillah. Mulane dolan maring rumah sakit penting Bu. Siji rumah sakit loro kuburan. Aja dolane maring pasar bae. Nanten maring mall bae. Ziarah. Ibu nek ziarah tang pundi? Teng Jadi Baru. Ziarah maring Jadi Baru. Tilik. Ziarah maring Kroya. Yes oke. Iji dolan maring rumah sakit, loro tindak teng kuburan. Mergane apa? Ben gede syukure. Iya ya. Kayak ditilang tanggaku gembor nangis mung kepengin mari, mung kepengin sehat. Kayak gede paringi sehat disyukuri temenanan saged ngibadah. Samparan sehat mlaku saged mlaku dugi ngriki. Kuping sehat krungu sholawatan, maca Quran alhamdulillah. Maring kuburan ngapa? Sowan, tilik. Iya. Nyong dongakna siji. Nomor 2 adalah nopo? Iya kayak nang kuburan, wong nang jero kubur nek jenengan krungu kaya niku, krungu wong nang jero alam barzah kayak pada gembor jerit. Nopo? Jaluk urip maning nang alam dunya.
Mergane wong nang alam barzah kaya al-mughawis, kaya wong kaya dene ketilem. Wong ketilem butuh tintasna. Sing entasna paling utama anak putu, keturunane. Tanggane ndonga nek diundang. Ora diundang ya ora ndonga, wong ora nama berkat. Tapi paling utama niku bocah keturunan sing pada donga ya Allah waladin sholihin yad'ula mensedak teng gumarang napa waladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Kan ngaten nggih Bu nggih? Zaro iya ya kayak nang alam barzah nang alam kubur kayak pada gembor jerit mung kepengin siji urip maning nang alam dunya. Kayak pada tetangisan matur karo malaikat kula diuripna manding ngoneng nyong urip manding nang alam dunya wis lah temenan tekdol sawahe nyantuni yatim piatu bocah-bocah sing sengsara tak tulungi masjide tak wakafna tak ramekna tak ini modalnya sebagainya tapi malah kata semaur ola bita wis ora bisa mulane beja-bejane piyai gumarang sing diparingi sehat urip nang alam dunya si bisa ilat kula matur lambe kula ngendika mlebu teng ati kalimate miftahul jannah kuncine swarga la ilaha illallah muhammadur rasul dan itu hanya didapatkan oleh orang-orang yang masih urip nang alam dunya. Nggih napa nggih? Bisa sholat, sing bisa sholat apa? Wong sing urip nang alam dunya. Bisa mangkat ngaji, wong sing urip nang alam dunya. Niki men gede syukure karo Gusti Allah. Terus napa malih? Ngusap sira anak yatim sedekah masak enak. Sing biasane wingi wulan besar, sedurunge besar Syawal apit, biasane kentongan kupat lepet nalikane sawalan tong kupat opore baru ya paling ya bruwun kangkung bruwun bayem nang paceran anapa di bruwune ana patang tung gendrot anapa dijangan begitu masuk surah disunahaken masak sing enak-enak. Masak kenapa Bu? Lanyung biasane kangkung siki masak daging ora ketang liwian kurbanan wingi. Ya, esin apa mboten teng freezer? Alhamdulillah ngaten nggih masak enak sing biasane biasa-biasa saja kita ngalabarkan nang bulan surah Muharram jare kon masak enak nyenengaken mayoran keluarga daging dimasak alhamdulillah. Mas nyong tarep ora mangani daging maning nang apa sih lah sing arane wedhus mengandung kolesterol jere sapa. Kesalahan kita wedhus orang mengandung kolesterol wedhus kuwi nang ndi mengandung cempe nyong tak ora lah Mas ngapa sih yuk lah wingi nyong maring dokter karena maring kroyak ngapa kok maring dokter menan bar kae bar acara Idul Adha terus dina rong dina jan mulai kerasa acara kumpul keluarga masakannya daging dan daging sing gulai sing sate sing ini dan itulah temenan rambung acara keluarga jan langsung nyomaring dokter periksa niki kepripun Pak dokter gulune cengeng bayekane nyangkreng jantungnya berdetak kencang darai munggah ibune mangan daging nyong ora seneng daging mangan sate ora seneng daging Pak dokter mangan gulai ora doyan santen-santenan lah bisa nidur darai ya Allah wingi hajatan balik hajatan nyong jan bingung ngapa sih darah tinggi gara-gara apa tanggane gelange gede-gede darah tinggi mongkot ngaji gelang papat dinggo kabeh boleh oleh nabu terbang ya sengaja ye men keton men apa men keton orang ngerti ya imitasi ya Allah gue sing marahi darah ting itu lah nggih mason system busanane ireng ngerti maknane ireng apa ireng maknane apa iri drengki ora pareng baleni ireng maknane iri drengki ora pareng nggih napa nggih kowe nek ireng apa meneh nggih
ijo. Pak tentara busanane ijo. Ijo niku maknane apa? Iki lo jodoh. Nah, iya iki lo jodoh. Lho, apa maning niki? Oh, Pak polisi busanane coklat. Lho, apa maknane? Cocok dan melekat. Lah, niki coklat. Putih request ge bocah. Putih kue suci. Suci kue ya putih. Putih gue suci. Abang aku bangga. Niki Pak Babin teng mriki abang. Lah nek Pak Babin Kamtibmas kuning. Kuning kuwi lumaku kanthi wening. Dan ya jadi napa? Lumaku kanthi wening. Wis lah ya. Ngaten nggih, ngaten niki. Masak enak mayoran keluarga, ngetoki kuku aja di ngudawa-dawa suratul Ikhlas kaping 1000 waca. Nah, lha niku diwaca kapan Mas? Monggo semampu-mampune jenengan. Lha niku 1000 sedina naik mampu. Orang mampu pripun? Ya 1000 seminggu. 1000 seminggu orang mampu juga ya 1000 nggo sebulan. Tapi ya ora setahun lah. Tapi kula matur, kula mboten mewajibkan. Soalnya cara bahasane Mbah Yetul Hanopo tidak boleh mewajibkan barang sing asale ora wajib. Niku kalimat napa? Ijabu malam yajib, tidak boleh mewajibkan barang sing ora wajib. Mungkinan niki adalah ngala barokah. Apa salahnya, apa lupute? Wong Ikhlas itu adalah surat ing dalam Quran. Sapa wong maca Quran kon pada mendengarkan dan berdiam diri, mendengarkan diam agar apa? La'allakum turhamun, kulan jenengan nambah rahmat Gusti Allah. Wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kalau tidak bisa sempurna ya minimal aja babar blas. Bisane mung pindo, bisane 10 ya 10, bisane 100 ya 100. Mung nyong ora wani mewajibkan barang sing ora wajib. Mung niki barokah ngalap barokah ing dalam bulan surah saking para ulama lan para kiai 1000 suratul Ikhlas ing dalam bulan surah wacanono. Ndak bisa kita kemudian lah ora aja, tetap kulan jenengan berusaha semampu kita diwaca suratul Ikhlas walaupun ora bisa sempurna ya minimal aja babar blas. Mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Kan ngaten niku, kalau tidak bisa sempurna ya minimal aja babar. Allahumma shalli ala Muhammad. Supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah. Ilmune sini deh ini sini ibadah maju sini ini apik suaramu dek ini lah salim dulu nah, namanya siapa? Ahyar. Siapa? Basya Mitahul Ahyar. Kelas berapa? 4 apa? SD mana? Si kamu 2. Kumarang nggih Pak nggih. Cita-citanya apa dek? Jadi Gus. Tepuk tangan dong. Liane kepengen dadi tentara, pengen dadi polisi, dadi Gus. Iya. Calon ulama masa depan Allahumma. Amin. Syaratnya mangken harus dadi wong pinter tur ngalim, dadi ulama nggo pribadi awake dewek minimale al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama, Gus Kiai yang memandang siapa saja dengan kacamata kasih sayang. Allahumma. Amin. Supaya coba ayo. Murid. Tening mudun suarane. Tening mudun. Supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo
aja murid te ulul azam. apa mi Halo Ale. aja rong-rongno aja murid iku suul Adam. nah ya gue ngomong grenyem mas saya sing cedak aja murid Te ulul iku murid iku iku suul sukul iya suul adab sukul abdul. nah ya gue supaya Dan supaya dadi jadi ulul ulul albab albab. baleni aja Aja ayo dipun malah aja aja murid iku suul suul aldan supaya jadi ulul abna. melasi keringetan gitu rotosan kan melasi temen harus disangoni apa orang apira jaluk pira 200 ke teman oke bocah cilik aja nak lidu kakak mbok ilang bang ya mbok ilang nunggu mau make nunggu tuku brambang dekat bayar Usap rambutnya Gus. ya gini nah ya Allah dungo sesarengan Bapak Ibu mugi-mugi kumarang dados papan ingkang berkah subur makmur apa kang tinandur subur kang winiji dadi lulus kang ginayu dadi kang KSD masyarakatipun khususipun kumarang umumipun si kampuh dadi sing guyub rukun masyarakate berkah rezekine istiqomah ngibadahe soleh-solihah duriyae kepenak rezekine saged sareng-sareng tindak teng Mekah lan Madinah benjang kapan dipun paring ijabah kalian Gusti Allah. Al-Fatihah.